cerita wanita sing iki ngeridu saben dino aku ra bisa lali umpomo kowe ngerti mesti bakal sujono apa tanggungku kondo bab wanita sing iki pecah hati lanangku tresno dheweke lan tresno sliramu apa bisa kelakon kawengku wong sakloron umpomo kowe ngerti mesti bakal sujono apa tanggungku kondo bab wanita sing iki tresno dheweke lan tresno sliramu apa bisa kelakon kawengku wong sakloron umpomo kowe ngerti bakal sujono apa tanggungku kondo bab wanita sing iki